Gila sih. Kene to Mbah, kowe iki kon ngadeg lho. Ya Mbak Imin. Wah, apeke wowo ya. Apri. Lah mau sepot perahu layar apa njaluk sepot? Saya mau tamasya Pergi keliling kota. Hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggil kereta. Kereta tak berkuda. Beca, tolong bawa saya. Sambil mengangkat topi, melihat dengan pasti ke kanan dan ke kiri. Lihat becaku lari, kereta tak berhenti. Beca, jalan hati-hati. Lagi ngadeg jejer joget wis beda. Wis beda. Wah, priye goyange yang ngene-ngene. Iya, bareng Mbak Imin. Keter tok. Balenono pisan engkas. Apik. Aku nang kene iki kudu bintang tamu kaya sampean lho. Lah, Nek jenengan cetha 5 juta, 5 juta kuwi wis sambatan. Aku nang kene perjuangan lho. perjuangan piye lire? Urung genah aku engko mbok dandan montrot-montrot ngene rung karan keterangane. Wong menungsa apriki tegel banget kok. Loh. Nek kowe ngumpul-ngumpulke matur nuwun Di Apri disugoto tenan Pak Dalang yo matur nuwun Di Apri disugoto tenan sindane luar biasa kopek. Kuwi rak sampean. Aku lho melu ragat. Kosek tale. Bayaranku terus tanggapan dikake kosek lek tanggo nalangi sik. Tenan apa ora maksud kowe, Pri? Tak urus sik. Genge sing ning Karangno kok ndek pakmu gede aku yo mbok kei kok. Lah kerak dianggap ae silaturahmi. Lah iki ya silaturahmi. Ora, iku ora silaturahmi ki tanggapan geden. Iki Iki lho, Lah kowe wani krawoke Mbah Darmadi anggota dewan, krawoke Pak Camat mesti ra mungkin nek mung embih-embih. Lho, mesti dekenganmu gede, dekenganmu satu kabeh. iki ana rembug dirembug. Iki neng panggung aja ngrembug ngono ki ora patut. Kuwi lho tuwekane le marai. Ngono lho, engko bar limbukan medun dirembug bareng-bareng. Ya bedane apa saiki? Engko karo saiki bedane apa? Ditonton wong anteke. Mas apa Bagong. iki yo ben genahe rek iki ngono. Mas Bagong Piye? karo Mas Petro. Piye diajeng? Jane aku pomone kene iki ra mangkat yo ora apa-apa. Mergo Pak aku ning kene sembateh. Ya kene nyamang aku kan yo mungkin wis bosen to. Terus kene iki ra apa-apa Mbak kowe tetep mangkat nggo campuran sinden ngono. Oh. Nek kok beda karo omongnya Apri mau. Piye? Apri ki ngakon kowe rene iki ora kon nyinden, ora kon dagel. Apa Mas? Tunggu beras. Tek ora mbok kon kosot ning kijing ae. Aku iki kowe anu lho, pelecehan karo wanita lho. Pelecehan piye? Lah bojoku ayu sok nek tak dol. Terus omonganmu dhewe bojomu gowong payu. tegese Terus tak dol bojomu tak kon karyane. kosot. Lah kowe olahraga pancet Kewan lho bojomu menungso lho pancet kewan. pinang kok. Weh, dhisik bojone mantan penyanyi Campursari. Oh. Piye Gong sak suwene? Gara-gara nyanyi apa kuwi? Perahu Aja layar? dicewoki karo perahu layar kuwi. Aja dipleroki. Ganti yo. Kok dicewoki. Bablasan kuwi lho. Lagu bablasan kuwi lho. Yes. Belasan piye? Kan gliyak numpak perahu layar. Lah kudune ngono. Kudune ngono cakepane. Penontone lanang kabeh. Piye? Ngerti dhewe nek mbekunangi ngombene ngono Ngombene kae. kenceng-kenceng to. Ngerti bojoku lak ya rada merongos manis ngono kae. Manis. Monggo katuran numpak mboten bayar. Saeneke lanang-lanang ngingklak kabeh. Mulai habuh. Wegah aku nek saiki ndagel karo kowe ngerti petinganmu nek ngono kan aku ya didahar yoga-yoga terus. Alah. Lho, delok meneh kan kowe dadi bojone Mas Bagong. Kar diboyong ning Bekonang. Mumpung kene ya pas duduk. Iya, Oh. tak nggo nyiling ciu. Yo ora. Diajeng. Kang Mas, nggih. Kepiye rasane atimu sakwise sesandingan karo pun Kakang Yayi? Diajeng. Raosipun Bojoku anune gur mlotrot. raosipun kula kapang sanget kalian panjenengan Kang Mas. Sawegeng mboten kepanggih kalian panjenengan. Iya diajeng. Ayah bunda rindu ayah. Bundas. Ayah bunda. Ayah. Meneng kok. Dalah apa ngono lho ngomong ora gawe isin wong lanang. Ayah. Istrimu adalah sawah ladangmu. Aku pengen kamu bercocok tanam. Lah apa tak patul atosi ra ngono.
Kae berarti kok wong lanang jenenge sawah ki nek atos ki ya dilepi, Mas aku ya lepono, Mas aja tok ngugare. Wong omah-omah kok ora nek romantis-romantis ya Kang Mas. Tanggane dhewe iki ketake koclok kabeh ya. Kocok kabeh kok. Pancen kok wong iki dandan kesusu ngene mlumpuk ning kene nang sagon. Jan kaya tumor. Upami panjenengan tresno kalih kula to Kang Mas. Upami jenengan awak dhewe niku malam pertama Sesuk bulan madu neng Malaysia karo neng Singapura. Walah, numpak pesawat. Numpak pesawat. Ayo ke Oyo. Oyo ngendi? Tokyo. Tokyo kok. Alah. Tokyo kok karo Oyo Tokyo. Aja kena gur ning sesuk ning Turki. Ngendi kuwi? Makasih Ayah. Turut kijing. Tokyo. Gaglak kira ning kok Tokyo. Aku ya pengen kaya bojone wong-wong kuwi lho Ayah. Dia Jen. Kang Mas. Sesuk tumbas gelang sing 50 gram. 50 gram. 50 gram kalungnya sing 60 gram. Kayak gelangnya kerincing ngono No. kae ngeten-ngeten iki Iya, to. no, Dia. Ayah! Apa nih? Kamu gak mau istrimu dipermalukan teman-teman arisan. Apa kowe iki kemaluan? Kalau Ayah. Ayah. Aja kowe aja. Sik. Kok tak tukoke rantai sepur. Gur gelang kalunge umum. Kok kurang marem tak tukoke dhuwit. Hei, Dia Jen. Kang Mas. Sesuk mobil awake dhewe dijolke Toyota Alphard. Apa kek Mobil mewah. Pintune buka dhewe ngoten Buka iki. dhewe, dipicet buka dhewe. Alah bojoku, alah sayang. Apa gak malu? Dagelan kodang rada mobil bojomu terus menek kehujanan. Aku kepanasan. Sesuk tuku. Hei. Sesuk tuku. Apa ya? Ambulan. Aku ora jompo lho Ayah. Ora Iya, kok Jen. digawa tanggane. Inggih to Kang Mas. Posapasian ki ya mesra ngene iki. Nah. Mesra di pangku. Di pangku. No. Iki pomo beksan ngono karonsih. Karonse. Ayah. Di pangku. Aku yo Ayah. mangku. Iya no. Sorry wong marahi bojoku ya rada lamur. Kurang mapan wis turu lho. Iki mangku. Pangku. Lah, iki Kebaikan itu sebaiknya disegerakan Ayah. Nah, aku nek mangku iki ya nganggo. Piye? Amit ya yu. Kok ayu to mama. Oh bojone kok iyu. Dah. Ayah. Sakit Ayah. Kok sik nyadya ngono kuwi kok. Tapi sakit. Sakit pisanan kok pindho-pindho lak ya ora. Wis kok. Jane malam pertama iki indah sekali kok iki lara banget. Kok sik meneng lagi reaksi kok. Wis. Penak rong. Ora. Oh, lah dik kepidak ngono. Piye lho, Kang Mas. Piye, Dia, Dadi kula sungkem katur panjenengan Dia Kang Jen. Mas. Tak tampa sungkemmu pengestune pun kakang. Sungkem lo katur ibu. Ibu sungkem lo katur ibu. Kok sungkem kula katur Balik. Sing sungkemi kono. Wonge manut zaman saiki. Lah piye? Ya sugih kono kok. Ya ora wong lanang ki tetep imam keluarga sing sungkem ben Oh, ya, kiai sungkem, putri. sungkem. Sungkem, hati-hati. Ayah. Sungkem, kok nek wis gumoh didolke ya. Pelok nemus Mas, pelok nemu Mas. Kok dombe aku udah jahat kabeh to. Ardi. Aja gen viral apa piye? Nek Ndak dihujat. Duh wong ayu. diajeng garwanipun Kakang Injih, Kang. Mimin. Pepujane ngati. Jan, wong kok oleh ayu menik-menik bojoku ki jan ora ana tandinge diajeng. Dasare wedok asli. Heeh. Ana sinden kok tuwa lenang dandan wedok ya. Ora apa-apa diajeng wong ora seneng ya ngono kuwi. Arep kaya ngopong awakmu ya wis mbok model, wis mbok wiru ya. Ora wiru pancen bawaan lahir kaya ngene kok Ayah. Aja kuwatir. Kaya ngene wong nandang asmara. Ayah sakit. Ayah sakit. Perutku sakit. Apa? Saya sakit. Ayah. Anakmu iki lho jejak-jejak, gula sikile metu kuwi lho. Lah kok apa warme skram ya bocah iki.
Lah di ben wis krap metune ciduk iki. Sakit ayam. Apa tawakku dhewe diajeng aja kayang kaya anak-anakan gajah. Apa? Talemu. Duh dewa Jawata kung welas somring awak mami. Upami kula dijak jagong nggih patut. Oh pancen kowe iki dijak apa wae patut diajeng jagong patut blonjo ning mall patut. Semono uga diajeng. Heeh ya. Sliramu tak jak layat ya patut. Apa auraku ki jember-jember Diajeng. Iki lho diajeng. Iya. Payudara pengaruh. Iki diajeng kok kaya susune metu. Aja. Kowe iki arep apa kuwi wong wadon wong sing tak tresnani. Aja mbok tokke. Iki panguripan ya, Iya ya. Mas. Petruk, Piye? engko ngomong bapakmu. Ngopo? Iki arep tak openi tenanan. Diragati ya, Mas. Iya, timbange ngomah ora eneng Petruk. Sok kapan kasembatan jejer lan wong ayu yu napas ora teko Wong diajeng ayu ya, Mas. Kang Mas. bathukmu nyelo cendani rambutmu ngandan-andan untumu miji timun diajeng Ayah. untumu Ayah. diajeng Gigiku gimana ya? miji pelek Miji kok miji pelek ya apa eneng. bunder aja kuwatir bebasan ing jagat iku ora ana papat ing donya iku ora ana 5 ya mung ing bumi iki sawiji tresnaku mung kanggo sliramu Saestu Kang Mas. Sarti bojomu gandrung lho Ti wani Upamana nah koda. aku ngerti sliramu ki ora tau leren Ora tau leren, Mas. ora sah nembang Mergo sayang ya, Ya, Mas. aku sayang Nek wong loro karo ki aku sliramu. pencitraan. Oh, santai. Nek aku karo sampean nek ning omah yo ayem ning apa anane paran yo ayem. wong mesra ki ora kudu diketok Ora diketok-ketokke. pancen rumuse wong omah-omah Ki gur wong pamer. gen aja padu karo bojo ketok nek wong iri ya diajeng Iri. iri kok ili iri kok ili atane Tanpa perahu sasat sarat ing jelatri. Mbak bojomu kan nutup. aja aku iman-iman ragate akeh Ayo tutupen ta, Bu. ya Tak nyoro ya ya. iya ya katokno minggir yang tidak berkencan minggir dong aku Gus mergo Tala. lho syuting iki keliling cagak Gus iki Tala. wayang apik kaya ngene cagak mbok ora geser Lah ana iya. Auraku sing positif lho tetap cagak. lah ya Lah pek cagake iki. ayo diajeng Nyidam. iya iya diajeng Alah. kok tanggane awake dhewe iki bokonge gede sisih ya Tumor kok nih. Ayah betulin toh. Makanya nek lagi bekerja itu jangan giras-giras. giras-giras ki wong kene yo sing polah kowe ngono Ngidam. Alah, ngidam. alah Lah, nek kono kan gur monoton padha ngon kaset. Nek gur padha ngon kasete sing ndani kabeh iso. Bisa. Kudu ana pembedanya. Ngidam. Alah, ngidam sari. halah dadi nggih nutupi suaramu sing ra teko Alah. Ngidam Moro. sari asmara. elak to bojoku nek nyuara iso jekok to
Mula dibojo ki diragati. Oh, aku dibojo tetep tak ragati kok, Mas. Awak wae tak ragati. Nek carane ngragati awak piye? Ya, saka mangsa jamu, pijet, Oh, kuwi perawatan. Mobilmu kae kok ya awet ketoke. Mobil loro ya tak dandake, ya tak serviske, sok kala mangsa ya tak tumpaki. Engko kesel numpaki iki numpaki sing kono. Lah bojomu kok ya ketok ayu men? Iya, dhisik bojoku loro ya tak openi, tak ragati, ya tak tumpaki. Sok ya numpaki kono, kayak ngene. Oh ngerti. Malah wedi. Ya saya kewajiban. Kewajiban ya, Mas. Sembanuwun Baru nek bojo kok. Bapak staf ahli bupati, Pak Joi, sembanuwun Pak. rawuhipun. Rawuhipun, Pak. Pak Camat Ngawen, matur sembanuwun. Kok kesesah kondur to, Pak? Oh, nggih. Oh, benjing nanggap le, Pak. Oke, Pak. Wonten kecamatan dereng ringgitan lho, Pak. Niku dawuh, Pak. Segera lho, Pak. Nggih, Pak Agustus nggih, Pak. Dalange niki dagelan niki mawon, Pak. Nggih. Janji lho, Pak. Janji riyen ampun kondur. Mula kowe ora tau meteng lah gogrok terus. Apa sih ngene kok ngetek. Monggo. Ya. Upama sliramu sekar melati aku kumbang nyidam sari upama sliramu margi wong mandis aku kang bakal ngliwati tansah kumanteleng netra rinasa karo sora sanding driya Midarasa jagat raya kaling ana ukir lan samudra ale nora ilang memanise aduh dadi ati saklawase oh Iya. Cih. Sembanuwun. Mbah Darmadi. Mbah Darmadi. Saking Dewan. Pak Ismail ugi. Cih. Idan cari ketoke separo wae ya. Lah nyapa? Tamu nijo kondur ora cocok karo lagi. ya ora ngono wong banyak agenda banyak kegiatan yang Acarane lain oke kok pikiranmu mbok sing positif ngono lho, Mas. Ora sing ngono ini Nyidam Sari kok do kondur dhewe kok. Ayo. Kene kan yo ora cocok lagune. dagelan iki ireng ngecel Pancen aku DKI kok. DKI apa? Dagelan kulit ireng. Dadi wong gak kondang ya diopeni kulite putih. Wong ireng iki malah sekti ra tau lara. Lah kok iso? Iso Putih sinden iki putih, larane gampang. apa? Lara keputihan. Urung enek lara keirengan. Ning ya tetep menang putih. Menang ireng. Agekno beras ya apik sing kualitas apa ya beras sing putih. Ane ya larang beras ireng. Apa? Ketan ireng. Lho agekno kendaraan ya gagah putih. Ane wong numpak ya seneng sing ireng. Apa? Irenge sepur antri tiket. Putih ambulan tumpakno kono. Ya. Loh, ning jek menang putih. Apa? Oh, golek bojo golek apik iki putih mulus apik. Iki sinden-sinden iki putih mulus ya apik. Arep golek bojo putih kaya ngapa nek keloni bengi ya golek nggone irenge ya. Kok edan. Pripat lho. Pripat kan putih sebagian mesti ana irenge. Lambe ratmu ora padha. Apa pokok maidu. Modele kaya padasan. Masa aku kaya padasan ya. Genah no. Iso ki manfaat sinden-sinden. Apa? Dik arep duwe ya. Nyiseh. Sanglir. Sanglir. Ayo. Nalikani rohen jalu atiku lang lamar sira wong ayu Harap dangdut. nganti mati ora
Dilaras. Elak lho iki. Elok. Ya, Ning tak. karo Pai Dilaras ya apik iki kok. Iya, elak iki campur sarine lho. Komplit lho. Komplit. Ya gur kurang siji. Apa? Campur sari kok ora nggo pengendang dhewe. Iki kendangnya melu kene no. Kae gawone tipung. Wong iki grup karawitan kok melu ngendangi campur Lah sari. iya ya lanyu-lanyu. Lah terus Lha kuwi ngopo ki rene? Jenenge kolaborasi ki ngene iki, Cluk. Lah di model apa ya ngene kok kolaborasi bareng iki. Kolaborasi. Kok Lha kuwi sing ketipung ya jaipong ya iso. Rumasane ren piknik ya. Oh trimbil to, pruken ae. Ayo Bun. Allah, Buni sapa? Bunda. bundas. Nalikan mira ing dalu atiku ayo lam-laman mesti ora bakal lali lakae cintange mlaku. Sampun Mak Cangi. nggih. Ah, Elak. Mbah Karang Nongko, Mas Bagong, Mas Petrus, Nggih. Mbak ini, Mbak Apri, ngaturaken ageng panuwun tanpa pepindhan, kelawan paguyuban kepala desa sekecamatan Ngawen. Wow, Niki nggih Pak Manjuk, Pak Manjungan, Pak Senden ke Dunung. Pak Candi ke Parang Rawuh. Ugi Bapak Lurah Tempur Sari, Pak Budi Jatmiko. Nggih, Ora campur sari pito? Lurah Tempur Sari. Oh, Tempur Sari. Lurahku. Iya iya iya. Nggih. Bungaku tanpa upami iso ditunggoni sewengi ngene iki jan. Kaya ditebahi ngalu rasane ngatiku. Lah wong jenenge wae lurah kok jeng. Lurah ki lak telu sing diarah. Apa wae, Pak? diarah. Telu sing diarah kuwi siji ketentremaning warga, loro kemajuane desa, Bener. telu kesejahteraane masyarakat. Nah, Cocok. Pak Lurah ki ngono kuwi. Nggih. Nek Carik beda meneh. Carik ya no. Carik ki nyacahke barang sing morak-marik babakan administrasi desa. ya di Iki Pak Sekdes. Sekdes Sekdes. Carik. Kan Mut Pak Bedes. bedesi apa? kok bedah kok enek barang. Apa? Lurah kan kades. Kades. Terus sekdes iki carik. Cari. Lah nek bendara desa apa? Bedes bah. Itu apa Pak bener. Ki rawuh Pak bendara desa kabeh lho. Kok Lah iya. Tarik. Carik. Nggih. Terus mudin. Mudin Mudin. ya. Mudin. Mudin ki gelem ngemut nek entuk idin. tegese piye, Pak? Tegese wong Pak Mudin ki nyambut gawe ora mung urusan donya tok, Ah. urusan akhirat barang. Nek entuk ngemut angger oleh Idin. rungokno. Lah aku napa? Kuwi Mudin. Mudin. Bayan. Ayan. Ayan. Bayan ki nek obah kaya ayan. Kok iso lho, kok iso? Tegese ngene. Pak Bayan ki nyambut gawe langsung terjun ning masyarakat. Kridane ning masyarakat turun ke Nah. bawah. Lah. Apa meneh nggone wong digawe acarane kan ujung tumbake Pak Bayan. Oh, Pak Bayan. RW, RW yo kecatet. rekoso wae. Sing kari dhewe RT. Apa? Rekoso terus. Ning RT ning Klaten wis entuk gaji Tuk lho, gaji. Pak. Wis entuk gaji 500.000. Sebulan. Sebulan. Setahun. Oh, setahun. Apa Petruk yo tau dadi RT. Aku tau Masa, dadi Pak? RT. Wah, RT ki rekoso tenan jeng. Rekosane piye, Bar Pak? maghrib lagi nyantai mbek bojone, wargane teko njaluk tanda tangan. Heeh. Nanda tangani. Jam 10 papan turu wargane teko. Pak RT, ngopo? Niku Mbah Jamin, Mbah Mitra padu, ngatasi wong padu. Wong padu. Jam jibengi mapan turu dodoki meneh. Pak RT, ene ngopo? Enten maling. Ngatasi Ngatasi wong maling. maling. Jam setengah telu jek didodoki. Ya Allah, kayak mesak. Enek wong demenan. Terus? Aku rawani ngatasi. Lah Kok rawani Sing ya? demenan Pak Bagong kok. Oh, Pakku yo kandhane angel kan demeni mbokmu. Ngebin. Wong Gurdena yo Kok ya ger balik rono aja. Nggih. Darak kepalipun Mbak Limbok Mak Cangik menika Menika kathah kathah sanget sinden pambututan, ugi, Mbak Yu, nggih. Pak Mas. Kesane Tunggal kula Menika Pak. saking budene Diki dari Jakarta. Ibu Parini nyuwun lagune Tepung Kanji. Wonten tindhe 200. Tepung Kanji. Menika saking Mbak Yu kula, Mbak Yayu dari Jakarta, Mama Diki nyuwun lagune Ninggal Katresnan wonten tindhe 300.000. Nah.
Terus menika wonten dari RM Pro nyuwun lagune Kembang Lintang kalih Puspito Nolo. Wah, Manten ugi dari Mas Tio. Nah, menika nyuwun lagune nggih menika Satu Rasa cinta. Satu Rasa Cinta nggih. Kalih Mas Dayat nyuwun lagu Liwong. Elok Mas Bayat bareng ya rawuh. Nggih. Lalu Mas Bayat. Dayat, Dayat. Dayat di Mas kecamatan. Dayat. Dayat. Bayat Iki uga anu Gong, Mas Tarno Tanya Jaya ya monitor lagi Oh, pirsani. Nggih. Tarno. Selamat malam Mas Tarno. Alhamdulillah. Mas Joko, Mas Budi ingkang wonten Klaten Kota. Sapa kuwi? Mosok Klaten Kota renek Joko karo Budi. Ayo ngawur pokoke tak kirimi ngono wae. Dadi jenenge Joko karo Budi wah, Blagong kok kenal aku ya. Lu siapa kok? Ngawur. Diaturkan apa riyen menika? anu ninggal katesan ya. Tepung kan? Oh, Oke, 300-an. Winong. Winong. Ah, iki weh, minggir sing rada burek-burek. Ini Mas Ayu Winong Nawangsih. Iki asli iso dirasake tenan. Loh, Pri-pri. Dun, Jargon sanggar seni Ratu Mayang. Yo. pakai musik biar hebat. Ye. asik. Yo. Acara ini dipersembahkan oleh kok biomoring. Gimana kakak? Kono, Dek, kakak kok. Acara ini dipersembahkan oleh LPG Wibisono. Aprianto Wibisono. Elok sepote campur sari wis kaya Lorena. Bapak Ibu Lorenza. Lorenza. Bapak Ibu para pamirsa nek ajeng ngertos nom-noman kula nggih kados nduk Winong niki rumiyin. Nom-noman kula nggih jebles ngeten iki. Ya cekling ngene iki. Soalnya kan aku mumbul di Esdusia Senjata. Nom-nomanku ya ngene iki. Ya cekling Mas. ngene iki. Cekling ngene iki ya wening ngene iki. Potongane ya kulitane ya ngene iki kuning nemu giring ngono iki. Iya. Oh iya, bae bojoku kan ya ngono kuwi ya ora. Wis tuwa bojoku. Nggih, selamat malam Pak. Kula nuwun nggih, Pak. Saya Pak siapa? Pak Sukimen, Pak Bagong. Nek Mbah Imin kan manggilnya Mbah, kan udah Mbah tua. Imin. Iya. Mbah. Itu sak buyut Kowe iki saya. lho. Dhe putu yane sapa? Karene tampiane. Pamitan. Ngaturke kalau ana kono. Ninggal Ninggal katresnan. Ninggal katesan. Tresnan. Ya, Ya, langsung. iya Pak. Iki Ini Ninggal. Tresna. Yo sanggar seni Ratu Mayang Indonesia. Yo. Nganggo Pak. watuk bareng to, Nak? ya ini agak diunggahnya dikit boleh nggak Pak? diunggahkan. piye? Mas, juk kursine, Mas. Enggak. Maksudnya ini Volume. volumenya. Enggak Sih. kursi. Aku Diunggahkan sedikit. Iya, diunggahkan sedikit. Janjannya kan dari tadi ya janjannya. Iya. Iki penak batik. Ya, terima kasih. Oh my god. Ya. Sudah penak kah? Iya, udah enak. Kamu penak ora? Urung rasa. Ya. Ojo lali pawelengku. Uga aku akan setia satu. Yo. Dan bisa Yo. Winong. Yo. Samboyo. nangis sajroning atiku. Nalika
bocah kok suarane apik. Heeh. Ayu. Ayu, Nyandangi apa-apa ya halus. iso, nyandangi ya halus. Joget ya pinter. Aku ya gelem. Kowe iki ngelingon, iki anakmu. Kowe nek nyeneng iki Mbah Mimin kae wis pas. Wis nyenengi cah cilik-cilik iki. Ya eta cepane gampang. Apa? Remason ro nginang rampung. Wah Jon, Mbah nuwun ninggal. Monggo, sinten malih sing diajeng di anu pamerke, Pak? Lho, Pak Nggih. Gareng, Pak Bagong, Pak Petruk. Iki penyanyi sing serasi karo nggonku. Sapa, Mas? Karo bekonang sing cocok ya iki. Apa? Apa? Bekonang kok iki lak ya apik. Nek bekunang kan Ciu. Nah, Lah iki kok bir lak iso Oh iya, ditaburan. oh bir ya. Oh, bir kita saking Kediri, Jawa Timur. bener. Winong kok Bi? Winong ya saka Tulungagung. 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 Jejes. Yo lah ya Ponorogo. Golek sindet jan her-her kabeh. Iya. Aku ya saka kulon kono. Ya, ngateke pakai musik ya, biar Mas, sangat sini datang yang biar kita. Hey, aswe. Asik. Wah, wayangan gayenge kaya ngene. Sound sistemnya hebat. Jos. Di streaming pengrawit nom-nom. Nom-nom kabeh. Kipas ngene kok ra enek. Lah, sumu. Ani blobor kabeh wajahmu. Lewer kabeh aku. Nduk bir kita Dalam, delok Pak. tanganmu, Nduk, tanganmu. Kenapa? Lho, Pak, lho. Itu lho. Wah, ketok ngringi. Kok iso Wah, putih siap. kok iki. Kok iso ngono aku nek iso ngedop kene, Pak. Jan elok tenan. Iki Padahal ya jan padha wedoke, padha prawane. alah padhe pamer ali-ali. Wah, lelene anyar. Nggih, Wilujeng dalu Pak Dalang. Nggih, sing dalu. Gimana kabarnya? Baik, Sudah lama baik. tidak bertemu sama jenengan gitu. Iya, sehat pokoknya. Udakara kula niku 3 kali napa 2 kali niki nggih Pak Udah. Dalang jenengan. Nang endi? Udakara. Udah udah. Kurang luweh lho Dakara ki kok. Pikirane Bagong ki Hitung Saya tahun aja Nabil. Napa Pak? Hitung tahun aja. Nggih pokoke kula pas zaman pertama kuliah ngoten Betul, niku Pak. betul, betul. Saniki pun lulus Wah, Pak. saiki kowe nang dindus ning luar Jawa ning ditinduk ya. Dadi rezekimu. Padha wae dhewe ya. Napa? Wah, zaman kacilikane kayak udan adus turut kali ya. Lah iya ya, Mas. Ora klamben kabeh. Ora apa-apa wong padha. Podo. Ah, lagune apa? Tadi ada permintaan Nggak dong apa-apa. dari Bapak Kepala Desa Tempur Sari. Ini nyuwun gendinge Gudril. Nah, nanti diaturke. Gudril. Nanti diaturke saiki. Terus apa lagi? Wong ku ya dawuhe Pak Lurah ya kudu diatur. Lah ya Gudril Jan. Galakon. Tadi ada juga permintaan dari RM Pro minta Puspitonolo dan Kembang Lintang. Nah, Nggih. Ya sadurunge engko dangdut lan lagu-lagu sing apa gonjreng-gonjreng. Nggih. Ya iki mamerke suarane adu-adu saka Kediri ya. Nggih. Bawa apa? Iya no. Ah. Petingane suara petingane apa? ah, apa tuh? Oh, kowe bawa aku ngombe lah ya pas. Nyandek kanggo iki nak. Terus, anu Pak, ngapunten kula niku terkenal anu Pak, dados ratune gubuk asmara Pak. Oh, siap. Amargi kula senengane ya. Gubuk Senengan asmara. kaya ngono haram. Lho, harap. gubuk as aja kaya ngono kuwi. Guguk asmara ora oleh. Gubuk. Guguk. Gubuk asmara. Guguk asmara. Asli niku ada ceritanya Pak. Ceritanya gimana? Amargi nganu Pak, dulu niku saya niku pacaran dengan yogone jenengan asli. Oh, sing sing gubuk dine. no. Namanya Ardian Pak. Ardian. Nggih. Yang ini sing endi yang Yang mana? Lah sayang iki pas aku nyanyi Oh, dia Tak ngalih Pak. petukke, tak Oh, petukke, tak petukke. Oh, Oh, iya, anu iki to, sapa ki jenenge? Ardian. Rohinya to. Rohinya loh. Niku kula pacaran niku petang tahun Pak Dalang. Oh, kali Ardian itu. Nggih, tapi kula iku mboten nate diambung, makanya kula putus. Oh, alah. Syaratnya dadi yang kudu ngabeng to, Nak? Lho tegese iki kok gek seneng lanang. Lho, wedi nek ngono lah iya kok malah. Wong pacaran petang tahun kok ora dikapak-kapake ya ora mungkin to. Pertandake aku kok Iya. ndak dikira ora seneng karo kowe. Coba tak ambung. Malah jijik. Diambung kudune seneng kok ki jijik. Ayo bawa guguk asmara.
Guguk asmara. Gubuk kok guguk. Aku seneng guguk kok. Iya modelmu ya kok. Lah ngopo? Iwak kirik to? Kok Iwak kirik iki nek jarene agamamu Islam. Wong Islam ki binatang yang bertaring itu tidak boleh dimakan. Bertaring nggak boleh. lah aku tukuku beda. Lah apa? Weteng medun kok. Ora ana taringe yo. Pesene sing weteng medhun. Weteng medun kok ana taringe iki kok. Karepmu kok Kayak hukum dhewe. Nyingkar nyingku Tepuk tangan. Ora. pitake sapa? Kandhane ciri khas Didi. Gareng biomoringa, gareng moji. Mojiroji. wiwitane Para sepur. nyingkar nyingku Bocah kok tilas cokot lemute ra ono ya Pak, walus resik Iki ngono ya. bibitan apik tenan Lah iki. yo, aku anggere kecokot apa sithik ngono ri ngono barang iki tatune kok 5 tahun ora ilang yo. Wong kene bibite apik lah kowe iki cangkokan kok. lingsam yen Dawane tanpa wegah digodha. Pandangan terus ke depan. Iya. Cah kaya ora ndek pikiran. Ku jenenge fokus iki fokus kok kowe kok. Iki fokus kok ora ndek pikiran piye. So aja ngantek keganggu garangan kuwi. Padahal kowe ora ndek pikiran iki padahal kowe wae. lah Oh. Kobo tuwekane rambutnya digerongsoke geni. Kowe iki aja ngono lho. nyapa Aku semiran kok gayake ora. lah Nutupi wan. Nuwun sewu Bapak Ibu, Bagong menika mboten kok sombong, sirahipun saged ngomongan, saged bengok. Aduh. Sekti sangat sirahe iso bengok. Aduh. Lah. Biasane kan lambe ya. Biasane lambe sing Kok bengok. sirah kok Kok iso? sirah kok iso bengok ya? Iki sing bengok ora sirah ora rambuté. Apa? Cangkem kula, Mbak. Rambutmu iso bengok ora? ih ya ra iso Ngosok. lah rambut sing endi Kowe aja anu lho. yo Rambut ki ning Jawa Timur hebat-hebate. Oh, Dienggo apa? masa? Dienggo jeneng apa? Kanggo jeneng sound system. mosok Brewok audio. Brengos audio. Jenggot. Aku neng Solo arep ngedeke sound kaya Jawa Timur. Apa? JBT audio. Ya Allah gak aku. Lah nek JBL kok ngapa ora nek entuk JBT? Nek JBT ki apa? Ah, jebat. CBT apa kok aja anu to sing horor ngono ya Apa pokok ra beneran. Lah kowe iki uripe salah kok. dijugonanmu iki Yo ora mbok anu Mas salah. Nggih, nggih. Kula di pengalaman kalih Bagon ku tanggapan ten Tutuk Demak. ngabone, Nduk. Oh, sik ta iki lho tanggapan ten Demak ndereke Mas Bayu Haji. Oh nggih, pripun? Lokasi niku kula medu ten Transit. Nggih. Dek niku kayak mlaku-mlaku. Nyanti Gong, ngisis. Nggih. Kocapo petuk panitia duneni. Nggih pripun? Mas diesel iki aja mbok dok kene. Dia kok diesel kok ning kene berpikir ngono aku. Dikira tukang nunggu diesel Mas iki. Lah jebles kok. Nggih. Seneng aku ya gondil koloran. Ah, terus ndeke piye, Gong? Aku kula dagelane mengke dalu, Pak. Ngapunten, Pak, ngapunten, Pak. Terus kowe muni piye? Matane. lah iki ciri khasmu iki Lah saya. Iya. Ayo, wah, pokok sing ayu. lelampahan kang Kurang siji. Kurang sak lare. Piye to, Ngun? piye Ngon sapa? piye mang Oh, lah nggo bocah marek. Mbok kira Mbah Mangun. Au, katane gembroblas ana ayem-ayeman. Au. Dengare nek sing digawa jilbaban. Lah ben ora? Biasane semiran. tresna tulus
nadyaning gubuk asmara. Gongun. Iki sing kendang kurang fokus. Ayo. Mergo anggere pesindene iki ayu cantik iki wis mesti grogi. Gila teko iki lho nak, yangmu nak. Nah, ndi ardian. Joget ale. Salim sik no. Salim sik iki lho. Salim. Alah. Salim lho. Yes. Ya. Yo, gubuk asmara. Dados, yo. Sanggar Mayang. Sanggar Seni Ratu Mayang. Sanggar Seni Ratu Mayang Padu. Apik jenenge apik mentereng. Mayang kan bojone Padu ngono. Nek nggonamu ki apa? Wah, gawe campur sari atau payu. Lah jenenge mbok jenenge anakmu. Heeh no. Anakmu jenenge sapa? Sony. Dadi Sony Laras. Ora. Lah terus Gen kaya dangdut Jawa Timur. heeh. Tak tambahi nyu. Terus Nyu Sony. Moh kabeh. Gambare tak bunder nik. Ora nek wong nanggap to. ya ora enek do gila. Tetep kalah karo Sanggar Seni Ratu Mayang. Ratu Mayang iki. Pengorjene wit 3. Lah iya. Ji loro 3. Kae iki anu. Semende salon kuwi. Taro pengorjen mae ngurusi lampu to lek kowe iki wae. Catatan sakjenenge catatan luntur sayang. Aku kowe dadi garwa. Disco iki. Pedut. Saya modut. Yo.
Terima kasih. Nggih. Anak wedok bir kita. Hebat suarane Nggih. becik. Pasur yang yo. Niki bibitan saya sedaya Mas niki. Nggih. Nggih. Pancen sing larian iki Suramaido. Nggih. Mula sing rada beda ya logone wegah jejer. Sing rada beda wegah. Jejer. Wegah jejer. Mergane Kirangan mantang kletini. Aku ki mau ngesuwi adik-adik ki lho. Carane ki aku cara sapu ki aku taline. Oh, Lho. nyepui. Nyepui. Tak kira cara sapu kowe teleke. Ah, Monggo nderek panjenengan Pak Limbo. nggih, Nyamar nika wonten kita. pamundutan nggih. Nggih. Diaturke siji pokok siji ya. Pokoknya di rete siji pokok siji dari Mbak Yayu dari Jakarta. Minta lagune Tepung Kanji. Ya. Tepung Kanji sing ngaturke Mbak Juju sama Mbak Tata. Oke? Wes. Oke, Ju, Tata. Kowe kadung kok nek kene truk Ki aku. lagu lawas muncul meneh. Nggih. Aku ora seneng lagune iki, Truk. Tapi ya. Ora apal. Berapa? Yo, Juju, Tata, stand up please. Yuk pakai mesin yuk, biar debat sana sini. Ratu, Mayang, Indonesia. Yo. Senajan to ana telung genre Nggih. jenis musik tapi didadekake siji nggih selaras saged sae nggih Mas. Nggih, Enten aliran campursari, aliran dangdut, karawitan betul. dikolaborasi. Ya, semua itu sisa-sisa penggarape nggih ta. Inggih leres saestu. Ya, Oh dasare nggih cah nom kabeh ki lebih selangkah lebih maju leres. kecerdasannya. Betul, betul, Nggih. betul. Coba nyatane ya diatonis pentatonis digabungke rasane mesti ya Nggih saged gambuh nggih. Yuk lagune tepung kanji. Tepung Kanji. Karo juga lho jujur tak iki sidan SSRM. Lama tidak berjumpa. Iya, waduh anak wedok. Bagaimana Cantik lah. kabar? Cantik lah. Ya, ayo no piye to? Heeh. Kowe nanti nduk ra tau ketok. Hah? Cengengas. Melu Mas Jubair. Yo Tepung Kanji. Yo, dateke sangar sini. Yo, pendut. Wilujeng dalu Mbak Endang, wilujeng midhangetaken. Nggih. Pun sangu sangat mboten nate medal iki. Nyatane nggih mboten kesupen, mboten lali. Nggih. Paling-paling sing ora iso nyanyi ya lenggah nggih ta. Karo udut. Karo Mbah Gusi. Nggih. Ah, pripun wong ya ora apal. Ah nggih. Ora apa iki yo banget. Iki lho kanca-kanca anak-anake dhewe yoga niki. Iki arep sing piye lulusan saka Institut Seni Indonesia. Ana sing njupuk karawitan, ana sing njupuk pedalangan. Aku njupuk tari, kowe njupuk apa? Pit. Njupuk pit. Aku wapleng lho kowe. Wis saya giragat. Ora kaya ngono kuwi. Ya maklum nek rapati apal wong ya iki jarakan waktu sinden kabeh. Nek bangsa Ndonalaya apa kuwi? Donolaya iki apa? Donoloyo. Kuwi apa kuwi? Puspitanala. Donoloyo. Donolaya iki makam ning Solo Sandi Unisri kae lho, Celuk. Yo yo ngiteno ya. Diaturke ya Puspitanolo. Nggih. Ini juga ada permintaan. Elvina sama Yolanda. Yolanda. Yolanda, wah sesasi ra ketemu pangkling.
Yo, musik, yo. Pakai musik yo biar banget yo. Anakku iki. Elok lho. La la la. Go lupa yo. Pacindene aku ngingeti yo lagi iki lho. Piye? Kabeh seragam sak jari-jari wis seragam ora elok. Heeh. Elok iki apa ya bengi iki apa terus seragam. Terus kok piye ta? Terus to padake sanggar Ratu Mayang Ora ngono, nek kok ngetoke ya tumpukane nggone Apri mau jek akeh men. Yo. Ya. Wis glonder Kabeh seragam. iki cahe-cahe cean. Kaya awake dhewe seragam. Seragam aku iki klambi padha, Padha. kathok padha, jarike padha, sabuk padha lho. Enek sik beda. Apa? Manuke. Bagus. Cah kocluk iki dalah iki. Dengaran cilik. Heeh. Apa iki lagune? Puspita Nala. Puspita Nala. Iya. Lang no. Ya, enak. Pak tak lagi gitu ya no. Oke. Nah, ya. Aku ndak ganggu peman. Maya ngatekisan. Nah. Tadi ada permintaan dari Mas Dayat. Ngono. Lagune Liwung diatur kisan sik. Ngono. Ya lagu suwe sing ora tau metu. Ya. Ngono. Yo, lagune Liwung dados yo. Yo Tribil. Gamelan melu. Senadyan aku tak lakoni di Mugi Gusti lilani aku bakal sinawa Sembah nuwun.